gampang ngompo lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya apuranen aku wis nglarani atimu nanging atiku wis tutup duwemu nopo kasunyatan ning tresno sumanding wong liya ngapuranen aku wis ninggal kesiramu nanging atiku wis butuh duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga